Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate Gus kepengin tahajud terus tahajud berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Omong-omong ra tahajud tenan iku ya setan dicek rugi kok. Tapi kowe jek Islam tapi jek mlebu swarga, kepengin iku nganti apa? Jebule kowe ora kafir kan? Lan ana ulama nak tangi turu gak tahajud, jekne nangis. Angger kae gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran Gusti kenging napa kula mboten kasil tahajud. Mbek pangeran dingendikane ngene teng kitab Al-Minalul Kubra karangan Imam Syafi'i. Kuwi ulama kok pi. Sing nyerokno kuwe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi ngitangi sapa nggih jenengan? Ndak wis anggap ae kabeh kersaku ora kersane setan. Wis. Mulah kula hormati tahajud keterusan ya tenang lawan kula monggo lah. Kula duwe ilmune, kula duwe ilmune. Kowe kula ama kok bintu. Sing nurono kowe sapa nggih jenengan Gusti? Sing nang ana sapa nggih jenengan kula? Iya, sak kabehku sing